Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nami kula Sabela Arsinta Rosadi saking kelas 11 IPA setunggal. Ingkang kawula hormati Bapak Adi Suroso lan Ibu Tika Sari minangka wong tuwa saka Adik Dandi Suroso. Sumangga kita ngaturaken puji syukur dumateng ngarsanipun Allah ingkang sampun paring kakarasan saengga kita saged akempal wonten ing adicara Tedak Sinten kangge Adik Dandi Suroso. Sholawat lan salam mugi tansah katur dumateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para rawuh ingkang kinurmatan dening Allah Subhanahu wa taala, ing mriki kula badhe maos jadwal acara Tedak Sinten ing injing menika. Setunggal pambuka, kalih sambutan Sohibul Hajat, 3 upacara Tedak Sinten, 4 doa, 5 penutup. Saderengipun kita miwiti adicara Tedak Sinten ing enjing menika, sumangga kita bikak kanthi maos surat Al-Fatihah saserangan kanthi pangajap mugi-mugi adicara Tedak Sinten Ananda Adi Dandi Suroso saged lumampah kanthi lancar pinaringan barokah saha barokah dening Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. Adicara salajengipun inggih menika sambutan Sohibul Hajat dumateng Bapak Bambang Wicaksono kawula aturaken. Nuwun mugi-mugi ingkang dipun kajengan dening Bapak Bambang Wicaksono saged kasembadan Adik Dandi Suroso, sehat walafiat, panjang umur, saha dados anak ingkang soleh bekti dumateng tiyang sepuh. Amin Allahumma amin. Adicara ingkang kaping 3 inggih menika adicara inti. Ing menika upacara Tedak Sinten Adik Dandi Suroso. Ingkang ibu nuntun anak lumampah ngajeng jadah pitu. Salajengipun monggo lare dipun tuntun mingga tangga ing dipun damel saking tebu. Salajengipun monggo lare lumampah tuwuh wedi ingkang sampun disiapake. Salajengipun monggo nuntun lan labokake lare ing kandang pitik ing dihias. Lajeng bapak utawi mbah kakung menawi tasih wonten keparing ngaturaken dhuwit receh utawi kondur lan dusun. Salajengipun monggo adus utawi adusi lare kanthi kembang setaman. Arak-arakan ingkang pungkasan monggo dandani lare saha ngagem busana ingkang sae lan resik. Inggih raraceni ing adicara Tedak Sinten sampun kalampahan, sakmenika rawuh ing adicara ingkang pungkasan inggih menika donga lan penutup. Saderengipun kula minangka pembawa acara nyuwun pangapunten saha nyuwun agunging pangapunten menawi wonten atur saha salah